Oke, Bos, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi, iki aku. Apa, Mbak? Tekani kebu Bos ini. Jadi, iki aku ditekani karo Pak Edi terus Gus Tommy ki nguji, Bos. Nang omah. Ora kowe tak takoni kuwi lara apa Jajal? Apa Lara panas kok diguru ning. Lara ora didelok teko. Ngono nek didelok Lha apa percaya saka tuntang ae kok. Wong lara panas kok diguru iki legi yo nyak. lara panas ora didelok arep tomblo bajingane ning Sapa panas tinggi ya? iki nek bojokan lara. Wong kok. Tomblo iki liwat nggur wirawiri ngono, celuk gak mampir. Ora Bos. Iki si mampir, iki musi. Diapan nih. Diapan ya? Nek apa ta? Pengenane ketok. Denane wi nang Puskesmas Puskesmas. 3 hari 2 malam. Kalau aku jatuh soalnya gak nilai. Wah lho. Ora Bos, jadi tomblo gak ngerti biasane tak kabari tapi gak tak kabari. Lah kowe gak kabari Pak Dul. Aku nanti nomormu lho Pak Di. Lah Kowe tak main iki apa to? Lah kok mayu sih Bro. Urung duwe aku nomere. Ora Lah tak aku kaya. aku kan yang pas ngeterno kae to, aku tuh njaluk. Lah kowe ning nggonku kowe wis ngawas bar kamar. Oh. Lagi denane iki. Lah ngopo wis ora omahe? Wis omahe. Oh. Aku ini kalau posisi kan dhewe. Dhewe kan tadi kalau kan Lah kuwi kamu mbok itu ben moro to. Aku kan gak omah, aku ki kadang kerja. kata kabari Bos. Kabari biyen kuwi, ngono sak Nomormu Indonesia. aku ora di nomor ya. Wis tak kirimi nomere. Mbak kirimi. Wis dikirimi. Jadi Pak Adi ki dulur kongkonan kuwi sing anu humor. Mbok ngene Mbah Salam kuwi kan si batare karo Mbok. Anu Mbah. Tenan ora to? Barate. Cik. Oh alah tomblok kuwi. Nanti kandhani. Tenan ora to? Oh, goblok kuwi kuat iki. Barate iki bulurane ngene Mbah Salam. Iya iya. Kantange Tamam. Aku krungu Cik, iki. iya. Maksudnya apa to? Goblok. Nek batangan kan semanggon ning Topuro ki to. Ah, kantangin kuwi Tamam. Terus Angsul. Kangsul, Mbah Sul kuwi aku nek nyelok kan Mbah kabeh. Ya, Mbah kabeh. Jadi gandut templek kuwi Si batare. batane kabeh. Yo gabugan kuwi jenenge jebat aku ya. Kuwi jek dulur kok Iya to, kuwi konggone yo kok Barate. Mbah Raten. Bukan iki, cik dulur. Iya. Cik mambu dulur. Ya terus apa? Mae Iwan, Iwan, mani Mayu ya. Ayu. Ayo cik. Heeh. Aku malah sing critane malah Mak Soale Ayu. Mayu dhewe iki asal-usule yo kok blok ngono kuwi. Berarti munjere itu kamu munjere buat dulur-dulure karo. Lah sing nono iki pakane Iwan. Pak Iwan. Iki dulurku gak ternyata aku ngomongnya pas Mbak Ayu. Aku nek Mbak Ayu gak cerita aku gak yo anu. ora paham aku. Lah aku layak, aku biyen pas enek ning gone kuwi jenenge Mbah Ayu kuwi aku bukan Mbah Ayu biyen sik jaman ruane YouTube. Nah. Kok kayak Mbah Ayu. Ngerti ku tapi Mbah Ayu wis ning Kenongrejo kene. Wis nono. Heeh. Ngerti ku kuwi tau ro. Terus bajik kerandane wong bobol. Iya to. Nek ketiga jaya ora ngerti. Wujud digawe Kang Sul kuwi Heeh. bobol ngono iki yo sak mobil dhewe aku. Iya. Aku dhisik. Aku pas Mbah Sul aku lara terus akhirnya aku titip. Aku ya bar ngamar loh ngene Mbah Sul. Nganti 7 dina aku. Pas kuwi. Ya wong omahe seru. Kok kono lho, Mbak. Oh, jadi wae. Aku ngabari itu. Apa repot mesti repot apa akeh bos dulurane kidulan iki dadi kabari siji iki. Puskesmas blok ta. Nggonku lah mungkin. Dona. Lho wis tau rono lho. Gitu. Kame arek kabar iki ya piye ya. Iya to. Ora menek kono ana cukup pijet. Ramen ati pijet ngono lho. Mas kapine nanti rasa bahas kowe. Ngono iki Mas Mas iki kok dadi ceritane karo lur. Jajono ning gunung Gunung Kencur. Ya lho. Wingi to. Wah, apa lagi kan? Tapi mantra muji munggah. Arep nambah lho. Dalam barang di. Urokne tapi jenenge kudu golowo kuwi. Mantramu kayak iso dikit aja. Gak iso. Montore apa terak kuat ngawur jual. Kok jajalan sik tapi nyak ora kuat purane kok nek gak kuat tinggal kono ae wonge. Lah urung kok piye? Medane kok. Medane metu gang-gang iki. Tapi watu.
Watu medane watu. Biasa nek watu ya. Ala nek watu biasa. Dhisik gak kuat ya dhisik. Sik gak kuat sih. Awake dhewe. Oh. Sing ndi? Kowe tahu? Tabloy bolak-balik. Lah rene iki ora kena dihitung sih. Berarti motormu kok ora kuat. Ya tekan dhuwur akhire lamun gas iso ya iso. Maksudnya kuat. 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 Kuwi dalane enak cuma watu tok berarti. Aku tak karo kalon-alon munggah dhewe ngranteku gebuk. Lah dengan judan to. Pikirmu gede ya? Dengan judan to. Nek gede gedenya kok. Gede mah kuat toh. Nek gede wi nek dimasukno Cuma nanggung. ambrol. Nanggung nek aku maksudnya nek gir siji wi nek aku siji kurang banter nek loro kadang gak kuat. Ya toh. Iki ora Jon iki go ngerti lawa metu. Wong-wong gitu. Lah Aku Joko ku dhisik turuku ngene Mbah Dalang Santam. kuwi lak turumu dhisik to. lho. Lewate gak Jawa gede, dikes lewate sekolahnya. 3 kali to. Yo, metu kuwi ondo-ondo. Ah, kuwi udan aku karo Dawir kuwi. Oh, metu sing siweran. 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 Iki kali dhisik kali iki lho, kali bu. Aku ki mulai dhewe to, kowe aku tak mulai kene yo. Lah lagi nang krepete nang gandut aku kadung keteng ning kene. Aku arep nekat mulai. Kowe iku nek ngene siweran nek kretek-kretek iki ora apa sih iki? Urapan. Ya toh. Urane. Oh, ijek nek. Saiki Garak terus iki. Yo, mlebu berak. Wis sing tak critakno kuwi lho, Bos. Iki siwerane nenek to. Wis disiwer lah. Kuwi nek setiap nek wonten mbiyen kuwi jere blarak kuwi anggere ngethok blarak diuncal lorono kuwi Entek. entek karek sodo tok. Sodo tok. Sing diarani siweran. Iki kalahe karo Banyuwangi. Akhirnya aku turun. Madura apa Banyuwangi, Bu? Hah? Kalahe. Karo. Lho Arif, Oh, anu lek arep. Ndi ya, Kang? Madura. Banyuwangi. Banyuwangi yo. Iya, saiki digarap kuwi. Banyuwangi. Aman ya. Malah panen terus. Malah panane oke. Ya subur ya. Subur. Mengi kayak ada Kuat wong berarti kerjane gak kuat. Wah, Gak sewane wani. kuwi wong Banyuwangi. Iya wis terabas kon dia itu. Aku komah. Aku beli Sagame kok ngene lho, sagame trail. Lihat. Iki biliat ora Lihat. Oh, Lihat. Ayo saya lihat karo aku. Lho, Blok, toblok lho aku ora iso, sing iso toblok lho. Lho. atau blok iso. Aku gak iso. Kudu iku sodok kok. Merendah kok. Mm-mm. Seorang Tommy Tank merendah. Rencanaku kan Jon. Coba lah komone koma jam 7.30. Arang lho aturan terus rene materi. Ah, kowe pas apa kesini pas suran. Kumpulan wakah kae. Iya. Aku lewat. Ini kan dicoro, kayak iso balik nah aku balik Aku lewat. Suran sing di Kumpulan anak kumpulan lho. kumpulan? Nah, Lho lagi di enake piye apa Enak Jon? terpapar dodok Ada wong wakil iku. Oh iya. Sing lingo-lingo kabeh lho. Dikira Jual sapa? kono dicor. Balik Bual. nah aku akhirnya. Enggak, Jadi gak, di. Iku nu saiki. Jadi Dalah sing. Oh Ini iki. wiji. Iya, kan Di. dicoro. Balik nah akhirnya yo kene. Lha metu ndi? Metu guri toko Guri toko itu. Aku iso oh rene. Yo. Iya. Oh iya pas kuwi. Pas kuwi Iki bener. lempas. Sikile pedot, sikile tipe bal. Gusta pengen Gusti pedot. dua. Jadi tapi ini kira kopi mbok. Dari gitu kok kopi entek iki lho. Kira dilarang Yo, saya. kuwi maksudnya kok dintekno. Wah, kene bujak buka. Tomo iki Ya ora ana ya iki yo nanggung kok, Pak. Yo menahe ning Untuk lawan untuk metu. Ning delok kuwi yo engko sore-sore nang jam 5. Jam 5 biasanya wis Akeh mampir kok marang ngene Masmu durung buka. ora buka ora enak. Kumbuka. Ora buka. Engko nek ora bar sapa sih ora buka. Ya urung teh jatuh sih. Enggak penak. Yo anake iki anake kene kabeh. Anake kene. Ning kene kabeh. Oh turu kene kabeh. Yo ora turu tapi ning kene. Dolan Mas teh. Budane iki. Yo Masku. Masmu meninggal. Masih meninggal. 40 wis. Setok. Ya ora. Jadi pane piro Jon iki? Masih. Mas. Masih. Lama jadi pane Masmu kok. Masih. Masku blok. Pas kono nang ngene Pak Di gak ero kono. Mas aku ning Pak Di. Kowe pas Pak Di. Yo ning Pak Di. Ora apa-apa Pak Di. Masmu sing Gak loro gak. Kalau kae to. Iya. Sing numpak GL kae to. Iya. Lah kamu kuwi malah pane Masmu. Kuwi Masku. Masku iki bar kan belanja to. Belanja kalau Masuk aku lho. Laga. Kamu gak dibawaan penyakit. gak duwe. Gak duwe. Yo paling masak angin. Masuk angin. Masak angin. Ini Paling podo aku kalau blok, aku gotongan di rumah sakit kalau boleh. kowe iki. Aku rene udan rene angin lho. Aku ngopi di lento lho. heeh. Baru ki gop, terus ki kalau itu untuk apa aku mulai mulai. Tapi sih iso mlayu.
Aku mulai aku koma lecetnya di rumah sakit aku. Nah, Mas Mana kuwi tuh langsung geblak. ngombe es kok, ngombe es karo nonton jajan. Nah, kuwi istri langsung blek kuwi. Gak ada Jantung. Nek jantung normal. Rumah sakit. Kuwi Normal. tau tak go ning panti kan sing wis tahun setengah kan tau ngono kuwi kan. Mangan pas mangan bar mangan urung sampe disingkar kuwi ambruk. Kuwi terus bar kuwi tak periksa ning panti. Kuwi tak lapno ora nek penyakit apa-apa. Jantung normal. Iki padha iki. Iki ganggu tapi dia penyakit nadi lemah. Rorono blak Aku iki ngono. Aku berguyon cekakane iki to. Ngono iki mbosok ngadeg no peteng. Iki Merem lah. Kuwi. Kan ngomong Ini apa sini? Ora lah dicek ning kok. Dicekno piye? Lah dicek kuwi nadi lemah. Normal. waktu pas Nadi pas lemah. iku pas nemen kuwi aku nadiku lemah. Lemah. Berarti punya Kuwi penyakit nadi Iya. lemah ya. Ngerine kuwi. punya dini. Punya dini biasanya mau keluar kenapa? Heeh, yo. Ora masalah kok jantung ora dia duwe Sakitnya nadi terus- lemah itu. Aku janjurno anu ki kon sering-sering olahraga ringan-ringan pokoke sering ketono gerak Kok nawak. keringat antara wong kurang Aja gerak. sampai oksigennya beku cara Iya. Biasanya aku udah sore bertangkus karo itu nek oksigennya anu biasanya jantung. aku terus dino. Wong masuk angin Masuk gitu ke jantung. Iya jantung. Akhirnya Aku mlebu ki jantungku jere iso anu ketok nang radio ngono ketok. Morat-marit dirambut aku. Gosok aku ya. Tenan kuwi. Lah rokok. Gambar iki lho set soet. Munggah dudut. Munggah ngono ki. oh di tas anu ke? Heeh, dijepet ngono lho. Jantungnya Ya biak. kayak angin Saya ngapain kayak layangan semangat Saya itu. ngapain to kuwi gak kuwi motor. Normal, sing apik kan anu kan normal. Dicek lagi Tidak ada munggah berarti kok deg-deg dhuwur. Kayak san kok gak? Hmm. Bener kayak kuwi. Lah anu nek arep kumat hawane iki pengen muntah terus pokok teng motor. Oh nek wis anu, nek wis bar. Nek Yo. almarhum Mas Oh, nduk-nduk ngono. Nek wis bar. Baru muta-muta. Alah kok medeni wong iso penting wong ndongae selamat ngono lho Pak Haji. Oh, sehat Karena kadang jangan ngerang. Ini ya masih ya sih cuma Aku biasanya arep kumat no dulu anu koyo arep peteng ngono to tapi tak kira malah padane. tapi kan duwe gak ngono. Nek gak dirasa. Tapi aku nek wis gedung blek ngono to, bar wis wenteng. Enteng. Bar iki wenteng tapi iki lho. Tapi ora. Aku jilid tombol iki gleset ene kadang wedhus. Gak Lah apa-apa lho. Aku iki kaget tak kira guyon aku iki wong tak umbar ae ngono aku. Lu beres wing. Lah wis sadar neh, ndase tatap kecil wiwu. Kalau ora Yo. iki. Aku tau bar glebak aja. Lha nyapa yo barang ta wong aku yo ora piye wong. Oh ganti nek ngono kuwi. Ora ngerti wong aku butuh rokokan ora guceki lontoro cilik ngono lho. Ora yo tau umbar to. Aku yo rokokan Bar guyon aku tombol iki. Bar guyon kok. Tak kira yo guyon to. Bar guyon cekakan. Lah kok aku blok. Nek diarani vertigo ya kudu Duh lak partiku gak ono. gak ngono. Kok tak takoki kok. Nek aku bar yo lemas, lemas terus. Joli dokter. Kayak didoyo no. Asupan oksigen terhambat misalnya jadi. Apa ngono iki? Yo, berarti oksigen arep mlebu kuwi kehambat. Mungkin darahe Apa peredaran darah gak normal. darah kan kental. Darah kental ya didih yo. Maksudnya ki apa HB-ne lho. Oh HP ne. Aku HB, aku gak tau anu. Itu mesti kurang. Kurang HP ne. Kuwi anu, iki tak Aku takoki. sering ya celana ngombe. Kudu sayur, kudu mangan sayur, kudu kuwi. Tapi nek Pak Anwar ini kae, kuwi kan kanggo anu darah ya, Bu. Aku juwet, konsumsi kulit juwet-juwet. Ini dikeringno terus digodhog. Kuwi darah-darah. Iya. Digaringno. Digaringno. Aku tak darah-darahku tak gak nonton. Pak Anwar pas rene kae kuwi. Jebut iki Iya, juwet. bener-bener ngene. Sebut kaya ugut lho. Kuwi digaringno. Kulite? Iya, kulite. Kuwi ben garing iku pokoke direbus pokoke kira-kira dadi banyu sak gelas. Sak gelas dadi setengah apa piye ngono kae? 2 gelas dari sak. 2 gelas dadi sak gelas. Tapi nyatane ya alhamdulillah ya enak deh. Aku ora njaluk iki semenjak aku dolanan karo Caca iki lho. Oke, ditambah karo kading iki lho. Ngeten Kowe ngerti ugut pring kuwi to? Godhog kalau Pakakmu ikut saya. Wis saiki masuk weger kok. Wis nglayung-layung pucet saya pucet ngono nek lugut. Kok mbok bajingan. aku tuh. Ngomong marah-marah ra bener. Oke, Bos, jadi
Enggak aku. Alah apa terus sip terus ki apa? Kowe dadi tas e. Ora Jon, iki modal terbaru Jon direne wong-wong iki. Udah racun to kok. Ukut prank Model kok modal kuwi to goblok. modal terbaru terkini iki lho. Iki jan Ngono kok iso. herbal iki. Oso. Oke, jadi ngono Bos. Terima kasih. Eh lur, ya. Ditekan ini Pak Adi karo Gus Tomi sing muji. Lur. Wis dulu dari kabeh. Jadi ngono. Terima kasih yang kangen tapi itu pokoknya gede gede. Asoy. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.